Piye? Mbokne ya renyah. Renyah ne wis to. Kemremes lho. Buatan mama enak dhewe. Ora mak. Piye sak deteke mak wek. Ya Allah. Jan rezeki nomplok rek iki. Rezeki tenan iki. Super lho. Kemremes ya ini teh. Teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Iti. Nah teman-teman, ini pagi-pagi ya. Ini agak meruput saya ke rumah Mak Wek. Katanya Mak Wek mau bikin kemilan gitu ya. Yuk kita lihat Mak Wek lagi bikin apa ya di dapur. Raposong lecis. Rambutnya gondrong toni Mak. Mak. Mis rampung. Lah, lah ketya opo lek goreng iki? Ya ora sono. Lah ngono lawange ra dibuka cendilone. Ki aku wis bentuk nanti. Lah apik lho lho. Apik opo wong ora. Mak wek iki ciri khas gawene payek enak, terus akeh anune isene. Makane nek bodo senengane payek wong-wong doan. Ki nyicil-nyicil goreng men ra kesel. Ya lha iki ki nyicil dipangan sore. Alah wong kudu dipupuk iki, kok mbok jare. Lah iya. Iki tren niate ya gerdiko kemilan. Seneng alan ora nek tur wong lancar wae ora seneng kok. Iki tambah. Seneng wong lancar wong isine akeh kok. Apa sing tambah? Kacang. Nek aku nek arep jegurne ndele kacang men ora mlempem. Nggih, ora. Ngene. Wis tak terusne. Iya. Lereno. Aku topor iki. Kesel. Ora kesel lereno. Wapi. Iya lah wong isine kacang lo mletuk koyo ngene. Layane kemremes. Delok ngene. Kemremes sih. Renyah lho, wis to. Mawae biasanya tuh enak kalau bikin payek. Iki mau aku renene wis terlambat soalnya wis digawe bumbune. Bumbune apa iki, Mak? Tumbar bawang tok. Heh, tumbar karo bawang tok. Nganggo anu santen apa ndok apa? Oh, klopo. Ngono, berarti iki rahasianya itu ya, teman-teman. Rahasiane Mak Wek nek gawe payek mesti nyanten bareng lebar goreng anu to. Cara-carane wong males nyanten. Eh tapi yo kebetulan ini lho enak. Bener. Heeh. Carane mama males. Carane kamersi brosne sak klopone. Tapi enggak banyak-banyak yang ngasih kelapanya. Nek umpama sak wadah ngono ki sepiro, Mak? Nek sak wawar? Nek sak wadah sak wawar. Setugel separone ngono. Iki karo asa-asane mama isik blungrah ya an. Paling yuh gas muntek mama. Ya Allah. Yung nyantai nyantes. Jong. Aduh gagal son. Wengkres gedubus tiba entek gase. Lah ngarep wedi ku nek gosong nek ning geni. Gosong gampang gosong ora nek ning geni. Gua nemen kaco. Aku mau agak teko mbaten yo ngene iki merem-merem entek gase. Tenan. Sajane penak ning geni lho tapi jare mak wek wedine nek gosong. Sing ngenteni dipasang gase. Iki apa muni ya niki, Mak? Ora. Untel ya teh batik. Gembel-gembel ya. Sik. Wah, lah iki. Mesua. Jompong kayak gini. Tapi iki kurang gue imitasi ora tau tinggu. Tinggu. Anu kayak dikeluarkan, kayak dipasangi menu, yang ini kemana? Menang. Lesu. Gila nih lesu. Inter kayak koro-koro. Rancang. Kasih urung ya, kasih. Urung. Turwo, turwo. Si esok aja turu deh. Ngapa ngono? Dede, apa piye? Dede kon dede ra gelem, Mak. Lanjut lagi goreng. Rumah saku koyo kentel ya, Mak. Apa kekentelan, Mak? Kaya apa? Iki lho anune apa kekentelan? Ndelok cemilan ngene. Kan deleng apa ora? Ora temen. Ora jan. Mbah, ora ya. Nek renyah. Renyah kok. Iki malah apik. Heeh. Renyah. Kumaru mateng. Iya, engko tak pindone. Ben panas sik lah. Ana anu ngombane nek kurang kerep. Yo.
Yuna to. Yuna sekolah kok bapak e. Oh, nak. Iki mak wek enggak iso putih, yo terus abang tapi aromane. Duh, Mama. Mak. Nanti to Mama mau lali enggak kayak jeruk daun jeruk iki jelas e. Lali jelas e mak wek. Nek ora kayak daun jeruk ya kurang mantap. Tak golek ning ngarepan lah. Kok tak entas iki dhisik tak tambahin daun jeruk. Lali namanya. Kompornya tak pateni, saya mau cari daun jeruk dulu. Nah teman-teman, ini tak tambahin daun jeruk ya. Kalau peyek ki sedepnya kayak daun jeruk. Mama mau kelalen. Udah dateng. Kok kelihatan sih? Mau njalukkan ngeternir ini? Karena mak wek kono. Mak wek tak. Mak wek. Mama isih melanjutkan goreng peyek. Nun. Lu hake teko kok dolan to? Baturan mak wek lu menra jenuh. Mak wek lu goreng antuk-antuk. Piye? Mbokne yo renyah. Renyah neh wis to. Remes lho. Buatan mama enak dhewe. Kok ono gedhe aku sok lah nek bisik-bisik ngomong e. Tak patenane sik komporene nang. Kaya opo nek bisik-bisik anu gedang. Urung lho, urung celuk-celuk. Bias leh drine Kang Ojo ampuh. Iki wis mulai apik iki. Biyen ke kuning ke karena nganu. Yo lah lombok sampean abang-abang mak rembok pek mak. Ya Allah. Bae. Lah iki karo mbiyen gede iki. Lah iya. Yo, jan super. Ya Allah. Lah wong kebuntel. Mambengi iki aku cang ngebel aku. Anu gedange sulur karo ngono iki. Tebangen aku ngono berarti langsung ditebang to wingi. Mambengi mak. Oh, mambengi langsung. Mambengi, mambengi, mbok. Lha kan tenggone angel. Lah iya gek dhewe. Sampeyan opo iso dhewe aku ngono? Jan jos iki. Gek ora nek pirang pirang sisir cak. Gedang super. Jenenge sisir gek iki. Lah iya. Iki wegah aku. Wong dikei rezeki nang sing kuwasa kok wegah. Iki gedang raksasa iki. Romak. Iya sak deteke mak wek. Ya Allah. Jen rezeki nomplok dek iki. Rezeki tenan iki. Super lho. Super tenan. Ya Allah, lha kuwi sitok nganti ampek-ampek. Mangan gedang sitok. Ojo ora didol. Tapi ngesor sayange mesak-mesak yo. Ya sik wis ketemu. Nek aku nganu tak gantoli godhonge. Dadi arep nganti suwi. Oh, lha iki yo ngunduh lombok iki engko nek bar gawe peyek. Bar bodo. Oh, saiki to atak kaya karma aku jeneng. Arti peyek. Menyanyi kan. Lah yo lombokmu lho, masa arti nduk bar bodo. Baik. Tenang ate seragate. Yo ora wis nyanyi. Wis turu ae turu. Ora turu. Ora turu. Menyanyi pisan. Lombok abang-abang kok jare karepmu arti bayek. Oh, lah mambunge ora turu. Kan angel kuwi rong bengi lho kok kangen darahku piye padahal lah wingi ke piye wingi ke ning kon anu prolanis yo ampuh anu kok 162 lha ndekno gek pres 70 mak aku fotone ning kon iki mak tak viral nih pisang pisang raksasa lha rakete iki dadi lha umpet tutup iki tangan kamerane kok ora ketok blas. Lah terus sing maksud teng apane? Lah nek nek anu oh. Ngene ta? Ya Allah. Cekel nang.
aja kelen ngene. Nah, sampe ning kono jajal, ketok ora iki. Ya ketok make rek. Pisang raksasa teman-teman. Jan sak deteke wong. Keti pencet. Pencet. Wong tuwa ora iso. Lah aku bareng ki mbok njarek tondo nduk aku ya ngono wong tuwa kon nyisi anu yati. Ngopo? Ya ati kon bar turu anu njarek gongger ngger kowe aku. Lah nyo teng kedek jek anu apa sik kerja ngono kan. Paling tekno sampean anak YouTuber kabeh pinter ndarani. Ya mbok ne. Intine pinter aku goblok. Wis ki lanjut nang gawe payek. Ora rampung-rampung iki. Ya niku wae. Lembangane linggo karo mbangane ngantuk-antuk ndeng ngundi lombok. Lah. Karep. Piye lah iki ya super meneh iki payake. Ora legi ta. Ah, iki paling ya urung lho, Mak. Urung tuwek paling sampean opake. Nah, ini ya, teman-teman. Ini juga paya raksasa iki. Iki malah menyenyeng ning kebon ana mayek. Ora rampung-rampung iki kok. Lah, Mak wek lo pamer malahan. Pamer yang gedang raksasa. Eh, lanjut lagi goreng-goreng. Teman-teman, ini udah selesai ya. Dadi sairik. Kayak kakung teko. Entuk okeh, Kong. Lumayan. Lah kok okeh, Mak? Nanti suwi. Eh, lumayan. Kayak di pepe kan, Gonku tak pepe. Lho, lah golek kayu nanti, Kong. Ini pletreti. Anu kulino nggo HP. Hooh lho, lunga ora nggo HP. Ngkong kur. Kakung wis roso ning ladang. Wah, jigang-jigang ya. Piye? Sik tak tulungane. Nanti totone. Lah iki kayu telos lho. Iki berarti nggon ladang. Ora. Lah wong iki taline kene kok sing cepet iso lho. Iki. Bolo para. Nganu buka apa arti brusni brusni nih? Mak enak om celok celok mak. Oh cedeng. Mangan. Ah buat iki kayu nih layak biar giur. Kayu telos. Anu apa? Berarti cukup bangga apa yang kayu nih? Ini tipis. Ini kayu nih orang ini cara anu itu nih. Kayu tipis. Aku tak. Ini. Nah ini. Lah karate ora kena cepet to, Kong? Lah nek anu diusung ning nganggo anu mobil. Nek sapa lho kok ora didol karo. Ya ora. Lah kaya sapa? Gunaku, wadangku. Iya. Apa didol ngono ki nang wong? Lah iya. Oh, jajal tak tekokne ya. Heeh. Kayune tak pek pring ngono. Heeh. Kok nek pemoleh kok sampean golek mobil. Sipur sing ladange tak tuku kae gelemek. Ngedet. Usung ngedet. Panas ora mu. Aku trahe kae. Ya panen coklat. Lumayan. Biasanya dicangkeng ning sisan bawa Rijal lah wingi wis kesore nok. Oke, ndelalah bapak iki mau ngak. Teman-teman, payeknya udah selesai, ini tinggal ngadang-adai. Alhamdulillah. Ki nek rada sore-sorean yo nganu. Apa panas ning dapur Mak Wek. Panas meromong. Ning lanjut mau bantuin Mak Wek itu ya mbak coklat. Dan ini sepertinya sampai di sini dulu ya teman-teman videonya. Nanti jumpa lain waktu dan jangan lupa subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.